Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana wa Muhammadin la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Irine manis haruming pambudi pradapa murih rahayuning sedya marsudi murih rahayuning budi. Kunjuk wonten ngarsanipun para pambudidaya sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang pantes lamun binektenan wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang minangka tuangganing agami printen dalu tansah sumanding pustaka suci wahyuning ilahi minangka panutan kiblat manembah wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Mliginipun wonten ngarsanipun ingkang hamengku gati niji Bapak Haji Juremi Telasan Ibu Hajah Sukarin Gotrah kula wangsa. Kula nuwun amit pasang kalimat apik tinebihna saking tetulah sarik. Tinebihna saking siku dedaning Gusti Kang Mara Bengerat. Sewu lepat nyuwun agunging samudra pakeksami awit kula cumanaka ngadeg wonten ngarsa handika sami ninji pradapa dawuh pamengku gati kinen nderekaken rantaman adicara siang kalenggahan tansah hasesanti mugi-mugi manggih kamulyan saha kabagyaning gesang tinarbuka sasana pahargyan pawiwahan ingkang kapurga pamangku gati panjenenganipun Bapak Haji Juremi Telasan Ibu Hajah Sukarlin Gotrah kula wangsa. Tansah pepayung nugraha sing wilasaning Gusti Kang Mara Bengerat keparenga kula ingkang pinuding sinaraya pratitasaken pawiwahan ninjih handhetepi darmaning sepuh Bapak Haji Juremi Gotrah kula wangsa. Hangadan itu mapak ing adat widi widana boyong sang pinahadya panganten kekalih wisudan tali dharma ingkang limrah kasebat sepasar manten ninjih Bagus Yoga Asibisono putra panjalu kinasih Bapak Haji Juremi Telasan Ibu Hajah Sukarlin ingkang sampun handhatu krami Dia Ayu Titis Putri Anggraini putri kinasih Bapak Ahmad Telasan Ibu Sri Nur Yati putri Rataman Laksana Bicara Nuniji Pambuka adat widi widana unjukan rujak degan sindur benayang ugiri pasrah panampi putri doa mangke nyundungan panjenengan Bapak Sujono kadi mangkaten sampun wonten saswita ambok bilih pangombyong besan sutresna nunji keluarga ageng Bapak Ahmadi Telasan Ibu Sri Nur Hayati sampun kepareng tedhak wonten ing sasana pahargyan kadi mangkaten para-para ingkang piniji minangka amung rawuh nderekaken jumenengipun Bapak Haji Juremi Telasan Ibu Sukarlin sigra singkara saking sasana pinarak tumuju wonten ing sasana mahargya rawuhipun besan sutresna tinarbuka monggo kula dherekaken kanthi wasan basmalah sarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun nuwun.
Sagung para lenggah kakung Sunatri kanthi tinarbuka pawiwahan rikalenggahan mangke pisan malih kunjuk wonten ngasaripun Bapak Juremi Dalasan Ibu Hajah Sukarlin jikra tumuju wonten sak ngajengipun kori pahargyan saperlu hanambut rawuhipun Besan Sutresna ugi penganten sarimbit ingkang rikalenggahan sampun jikra tedhak wonten ing madyaning sasana pawiwahan. Wonten kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Raharjo minangka sulih sarira cucu ing lampah keluarga ageng Bapak Ahmadi Dalasan Ibu Sri Nur Hayati. Apabila samudayanipun sampun siaga ing karya monggo nun jikra handharaken sirat maja penganten sarimbit tumuju wonten ing wisma pawiwahan nunjih wisma dalipun Bapak Juremi Dalasan Ibu Hajah Sukarlin. Senalih kunjuk para-para ingkang sampun piniji minangka hamong tamu utawi among rawuh jinajaran wonten sak ngajengipun kori pahargyan saperlu hanambut rawuhipun Besan Sutresna ngiras pantes nambut rawuhipun sirat maja penganten sarimbit. Senalih kunjuk wonten ngasaripun Bapak Raharjo ingkang minangka suba manggala lampahipun keluarga ageng Bapak Ahmadi Dalasan Ibu Sri Nur Hayati ingkang pidalem wonten ing laladan Desa Todanan Kecamatan Todanan Kabupaten Blora. Amuk bilih samudayanipun sampun siaga ing karya monggo nun hikra hanganti penganten sarimbit tumuju wonten ing sasana pahargyan nunjih wisma dalipun Bapak Haji Juremi Dalasan Ibu Hajah Sukarlin nunjih sinambi hangrerantu dawuhipun rawuhipun Besan Sutresna kebareng wonten ing lenggahan hinjang pilih makarya dherekaken Sanggar Rias Mauritika Putri ingkang mijil saking laladan RSS Cepu kasengguyung saking kadang-kadang jemari foto video sinematik mijil saking Blora wadene syuting saking Mustika Syuting yang mijil saking Blora wadene panglipur wonten kalenggahan madyaning pawiwahan nunjih saking kadang-kadang Santana simbol musik inggih samangke paring panglipur wonten ing pawiwahan wisudan tali dharma inggih sampun kapurba panjenenganipun kinurmat Bapak Haji Juremi Dalasan Ibu Haji Hajah Sukarlin inggih kepareng handhet tepi darmaning sepuh nunjih hengatan wisudan tali dharma boyong penganten ingkang limrah sinebat sepasar manten Bagus Yoga Ari Wibowo kalian Diah Ayu Titis Putri Anggraini kamangka putri kinasih Bapak Ahmadi Ibu Sri Nur Hayati ingkang pidalem wonten ing laladan Desa Todanan Kecamatan Todanan Kabupaten Blora. Kadhepaken kunjuk sagung para lenggah kakung Sumawana Putri ingkang sampun kepareng rawuh kasumanggaaken pinarak kanthi merdu-merdikaning panggalih sinambi ngrahapi dedaharan unjukan ingkang sampun kasemektakaken hangrerantu tata laksitaning adicara wisudan tali dharma
ing rika lenggahan desa. Sebalik keblong matur mbok bilih wisudan tali dharma utawi sepasar manten ingkang kapurba panjenenganipun Bapak Haji Juremi Dalasan Ibu Hajah Sukarling Hana tepidar maning ngasepuh pengantin sarimbit ingkang putra kinasih nunjih Bagus Yoga Ariwibowo inggih sampun jatuh krami kalian dia Ayu Titis Putri Anggraini putra putri kinasih Bapak Ahmadi Ibu Sri Nurhayat ingkang bidalem ing laladan Dukuh Padas Desa Todanan Kecamatan Todanan Kabupaten Blora. Sasmita ingkang kula tampi hampuk bilih keluarga ageng Bapak Ahmadi Dalasan Ibu Sri Nurhayati Putrah kula wangsa sampun kepareng tedhak ing sasana pawiwahan. Pisan malih para-para ingkang niji minangka hamong rawuh hanambut rawuhipun besan sutresna kepareng monggo jinajaran wonten ngajenging kori pahargyan. Kujo wonten ngasaripun Bapak Raharjo minangka sundakaning lampah keluarga ageng Bapak Ahmadi Dalasan Ibu Sri Nurhayati. Apabila samudaya pun sampun siyaga ing karya keparang sigra hanganti samedanipun tumuju wonten ing sasana wisma pawiwahan. Putri keparang wonten ngasapun minangka pangembaning penganten mangke saking Sanggarias Mauritika Putri ingkang mijil saking RSS Cepu keparang sigra nyamektaken samudayapun upacara adat wonten sakngajengipun wisma pahargyan menuju ijian ugi unjukan kepareng mangke badhepun pratitisaken saking pepundhen Mauritika Putri Sanggarias penganten sigra kepareng nun nyamektaken samudayapun nuwun. Sasmita kembali sirat maca penganten sarimbit Bagus Yoga Ariwibowo Dalasan Diah Ayu Titis Putri Anggraini sampun kakandhi dening Rama Dalasan Ibu Bapak Ahmadi Dalah Ibu Sri Nurhayati kabareng kadherekaken manjing wonten ing sasana pahargyan tumuju wonten ing ngajengipun sasana wiwaha. Kinarobya kadang Wandawa Gotrah Kulawangsa pangombyong saking laladan Dukuh Padas Desa Todanan Kecamatan Todanan Kabupaten Blora. Alon ing indriya lumaksana penganten kekalih kakandhi dening Rama Dalasan Ibu tumuju wonten ing sangandhaping kori pahargyan wonten sakajengipun wisma wiwaha. Sigra kadanan upacara adat Widhi Widana ingkang sampun lumampah wonten ing laladan Dukuh Karangtawang Desa Tawangrejo Kecamatan Dujungan Kabupaten Blora. Kasigek sawetawis penganten kekalih keanjukan tirta rujak degan
dening Rama dalasan ibu nuninjih Bapak Haji Juremi dalasan ibu Hajah Soekarni. Unjukan Tirta Degan utawi rujak degan ngemung surau sambok bilih degan ingkang limrah sinebat cengkir kenjenging pikir Sirat Mojo pengantin kekalih Bagus Yoga Ari Wibowo dalasan Dia Ayu Titis Putri Anggraini nyawijining tekad rasa karya lan karyane sigra kepareng ambyur wonten ing samodran beberan agung wonten kepareng kunjuk Bisan Sutresna Bapak Ahmadi dalasan Ibu Sri Haryati Gotra Kulawangsa ugi sak pangombyong monggo nun kepareng kapratitisaken pinarak wonten ing sasana pahargyan ingkang sampun tinata titi dening kadang-kadang taruna jan malih among tamu nderekaken keluarga Ageng Besan Sutresna pinarak wonten sasana utawi pinarakan ingkang sampun kasemaktaken sampun paripurna Sirat Mojo panganten kekalih kaparingan unjukan toya degan ugi kepareng adat widi-widana ijikan sininggalih namung hangiji saprapun panganten kekalih ing sedya ngicali saluwiring Sukirta ingkang tasih tumanem wonten ing hangganipun Sirat Mojo panganten sarimbit sasampun mangke adat widibada sampun paripurna sigra panganten kekalih kepareng badhe kakanthi dening pamenggati nunjih Bapak Haji Juremi dalasan Ibu Hajah Soekarni kepareng kakanthi saking wisma dalemipun Bapak Haji Juremi tumuju wonten ing sasana pahargyan. Long-longeng driya mangungkung tinar buka koriring pahargyan siang kalenggahan ana gondo arum lumrang Banjaran Sari mangambar arum ngebaki wonten ing sasana pahargyan apa to darunane kawistara ingkang Rama nuninjih Bapak Haji Juremi sigra hanganti pengantin kekalih nuninjih Bagus Yoga Ari Wibowo kaliyan Dia Ayu Titis Putri Anggraini kadya ujaring para pinter Ki Hajar Dewantara duengkang Hanyindur Sirat Mojo penganten sarimbit hanetepi ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karasa tuturi handayani Ingkang Rama Bapak Haji Juremi anggenipun ngindur utawi nganthi Sirat Mojo penganten sarimbit jumangkeng suku nut wiramaning pradangga sakedhap noleh ngering sakedhap noleh nganan kebak ing pangati-ati bebasan mugia Sirat Mojo penganten sarimbit nulat Bapak Haji Juremi
ingkang nganti penganten kekalih bebasan wani ing bebener wedi ing kanistan ing ngarsa sung tuladha Bapa Jeremi minangka patuladan hanuntun sirat maja penganten kekalih ing rikalenggahan nembe kewala mangun bale wisma gebyur wonten ing samudra ing Beberan Agung wondene penganten Sarimbit minangka mangun karsa mugi-mugi angginya sirat maja penganten Sarimbit mangun bali wisma sing tinemu amung hayu hayom ayem ugi tentrem wonten ingkang ibu nunjih Ibu Hajah Sukarlin dalasan besan Sutresna Bapak Ahmadi dalasan Ibu Sri Nur Hayati tansah tutwuri handayani datan kendhat anggennya nyenyuwun mring ngarsaning Gusti King Maha Agung mugi sirat maja penganten kalih anggennya mangun bali wisma kebak ing kabagyan dumugi sasana king tinuji jigra Bapa Jeremi amisuda kepareng mirakaken sirat maja penganten kalih wonten ing sasana Rinengga padataning busana saking Mauritika putri ngamijil saking Cepu sega mratitesaken pinaripun sirat maja penganten Sarimbit sampun kawistara sirat maja penganten kekalih pinarak wonten ing sasana pahargyan kapit pinaripun dening Bapak Haji Jeremi dalasan Ibu Hajah Sukarlin ugi Bapak Ahmadi Ibu Sri Nur Hayati lulus Raharja manggih kayuanan sawetawis sampun lulus Raharja manggih Basuki sampun pinarak wonten ing sasana pinajang sirat maja kekalih sinambi kadang-kadang saking jemari foto video sinematik ugi saking kadang-kadang mustika syuting mundhut gambaripun muga kepareng laksitaning tata adicara salajengipun nunjih lung tinampen wondene mangke ingkang kepareng minangka sulih sarira hatur pasrah saking keluarga ageng Bapak Ahmadi dalasan Ibu Sri Nur Hayati sulih sarira Bapak Raharja jigra mangke katampi saking keluarga ageng Bapak Haji Jeremi Ibu Hajah Sukarlin yun dengan pebuden kula nunjih Bapak Juwadi tumapak ing laksananing adicara lung tinampen kadhe ngaten kunjuk para-para ingkang piniji nunjih Bapak Raharja mangke jumenengipun kapit Bapak Ahmadi dalasan Ibu Nur Hayati wontene Bapak Juwadi minangka sulih sarira saking Bapak Jeremi jumenengipun mangke mugi kepareng dinajaran utawi perapit Bapak Haji Jeremi dalasan Ibu Hajah Sukarlin utawi ingkang nyulihi kadhe ngaten kunjuk para-para ingkang sampun piniji ngayahi jejibahan lung tinampen jigra tingkara saking sasana pinarak tumuju wonten ing sasana lung tinampen nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrafil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Nuwun kula nuwun dumateng para sesepuh aji sepuh ingkang agung ngamestuti pepoyaning kautaman ingkang ndat pinundi pundi. Dumateng para alim ulama, para kiai ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wayuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah satuhu luhuring punti. Dumateng para pangembating praja satriyaning negari pangayomaning para kawula dasih ingkang pantes sinudar sono. Dumateng baraya ageng penyanipun Bapak Haji Juremi dalah Ibu Hajah Sukarlin sak kalawangsa ingkang satuhu kinurmatan kepareng kawula minangka sulisarya penyanipun Bapak Amati sekalian garwa awit saking bombong birawaning manah kang tanpa pami penyanipun Bapak Amati mboten kaya matur wonten ngarsa penyenan sami kula piniji angaturaken menapa ingkang dados wosing gati injang menika. Saderengipun monggo kawula dherekaken caos puji syukur alhamdulillahirabbil alamin wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa awit saking berkah inayah swadayahipun kula lan panjenengan sami tasih pinaringan rahayu rahayu wilujeng dhereng sambikala. Shalawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan tatanan pitedah dumateng kita sedaya pangajab pinjang kula lan panjenengan sami pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para lenggah kakung semana putra ingkang winengku suka basuki penyanipun Bapak Amati lumantar kawula ingkang sepisan ngaturaken salam kawilujengan kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unjuk dumateng piyambakipun Bapak Haji Juremi dalah Ibu Hajah Sukarlin sak kalawangsa ing nedya angempalaken balung apisah angraketaken daging sarenggang mugi anggenipun bebesanan tansah lestari widodo lir ing sambikala sumrambahipun para lenggah kakung Sumana Putri ingkang angka kalih nuninggih angaturaken pinangkanten kekalih pinganten sarimbit nuninggih penyanipun Mas Bagus Yoga Ari Wibowo putra penyeranipun Bapak Haji Juremi dalah Ibu Sukarlin ingkang sampun kawisuda sampun kadhawuhaken kaliyan Roro Ayu Titis Putri Anggreni putra penyeranipun Bapak Amati dalah Ibu saking wewengkon Dukuh Padas RT 01 RW 1 Desa Todanan, Kecamatan Todanan, Kabupaten Bluro. Awit saking doa restu panjenengan sami ijab kabul pinanganten kala ari Minggu surya ingkang kaping 19 bulan Desember warsa 2020 ijab kabul kalis ing sambikala rahayu rahayu ingkang sami pinanggi. Mugi-mugi pinanganten kalih tasah antut runtut sinisian ayem-ayem dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nuwun dumateng para sepuh pini sepuh
Mugi-mugi anak kula kekalih enggal kaparingan momongan kakung utawi putri ingkang soleh solekah saged bekti dhateng tiyang sepuhipun kekalih migunani tumraping bangsa saha negari. Soho anak kula kekalih titip dumateng Bapak Haji Juremi sakala wangsa. Awit putra kekalih tasih kirang seserepan, kirang pengalaman anggenipun lelumban wonten ing wadyaning bebrayanaken. Salajengipun penyanipun Bapak Amadi suwanipun angasta Upakarti ingkang pangajap anggenipun bebesanan kekalihipun tansah lestari widodo nir ing sambikala. Salajengipun mbok bilih anggen kawula suwan ndherekaken panjenenganipun Bapak Amadi dalan Ibu ing mangke sak paripurnaning pawiwahan kula nyuwun pamit. Suwang-suwang dumugi Todanan, Kecamatan Todanan, Kabupaten Blora, saking wewengkon Karangtawang, Desa Tawangrejo, Kecamatan Tunjungan, Kabupaten Blora, kalis ing sambikala rahayu rahayu wilujeng nir ing sambikala. Mbok bilih anggen kawula matur minangka sulih sarya panjenenganipun Bapak Amadi sekalian garwa wonten kirang langgengipun nyuwun agunging samudra pangasami ing wasana billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis tetes wijang wijiling pangandikanipun Bapak Arharjo minangka sulih sarira. Jaya panjenenganipun Bapak Ahmadi telasar Ibu Sri Nur Hayati. Kadhabaten sigra katampi saking keluarga ageng Bapak Haji Juremi telasar Ibu Hajah Soekarlin lumantar talanging basa panjenenganipun Bapak Juwadi. Katingaten kunjuk Bapak Juwadi sigra singkar saking sasana palanggahan tumuju wonten ing sasana Lung Dinampen. Wonten jumenengipun Bapak Juwadi kepareng kapit utawi kasumbul Bapak Haji Juremi telasar Ibu Hajah Soekarlin. Nyuwun. Nyuwun sewu para rawuh kakung semana putri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrafil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa Maulana Muhammadin. La kaula wa la quwata illa billahil alil azim. Amma ba'd. Sesepuh haji sepuh kini sepuh ingkang dahat kinurmatan para alim ulama para kiai ingkang kula takdimaken dumateng pangemban-pangembating praja ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa sak perangkatipun ingkang kula hormati. Nuwun sewu Bapak Ahmadi sekalian Ibu ingkang kula mulyakaken. Bapak Haji Juremi dalah Ibu Hajah Soekarlin ingkang kula mulyakaken. Para pamuladi taruna muda sepuh anem ingkang kula tresnani, monggo saderengipun kula matur wonten ngarsa panjenengan sami, monggo kula dherekaken muji syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala
dene siang enjang menika kula saha panjenengan sami tasih dipun paringi keselamatan, kesehatan, sehat lahir, sehat batin, sehingga saged makempal dados tunggal wonten dalemipun Bapak Haji Juremi sekalian Ibu Hajah Sukarlin kanthi wilujeng lir ing sambi kala menapa-menapa dalam rangka inggih menika sepekenan penganten ingkang sampun kaijab dinten kepengker inggih menika dinten Minggu Kliwon tanggal 12 tahun 2026 wonten Kecamatan Todanan ijab kabul tahun 2000 selawe nggih nuwun sewu nggih ijabipun kanthi lancar mboten wonten lir ing sambi kala menapa-menapa nggih sakmenika penganten kekalih disowanaken wonten dalemipun Bapak Haji Juremi sekalian Ibu Hajah Sukarlin nggih anggen nyuwanaken penganten sarimbit mugia saged bebrayan bagya raharja ingkang pinanggih salajengipun sedaya kula sendikani anggenipun nyuwanaken temanten kula tampi kanthi lega-legawa lan rena salajengipun para penderek Bapak Ahmadi sekalian Ibu sami bekta betan napa kemawon inggih dipun tampi kanthi lega-legawa salajengipun Bapak Juremi matur nuwun sangat anggenipun rawuh panjenengan mbok bilih anggenipun nyaosi pinaraan dedaharan unjukan lan sanes-sanesipun kirang ngersepaken penggalih panjenengan sedaya Bapak Haji Juremi sekalian Ibu Hajah Sukarlin nyuwun lumunturing pangapunten sak kathah-kathahipun kalau wau Bapak Raharjo sak bibaripun pamiwahan badhe nyuwun pamit anggenipun mangke konduripun saking pamiwahan mugia ing margi mboten wonten lir ing sambi kala menapa-menapa ngantos dumugi Kecamatan Todanan ngantos dumugi griyanipun piyambak ambok bilih anggen kula nampi kirang trapsila dumateng para tamu kula nyuwun lumunturing sih pangapunten semanten anggen saged kula matur ambok bilih wonten kirang langkunipun kula nyuwun lumunturing sih pangapunten kanthi sesanti rahayu-rahayu ing pinanggih billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lulus Raharjo mangke kahiwanan laksitaning hadicara lung tinamben saking Kelora Gaging Bapak Ahmadi Gotrah Kalawangsa lumantar talangatur Bapak Raharjo inggih sampun katampi saking Kelora Gaging Bapak Haji Juremi Telasan Ibu Hajah Sukarlin nyuwun gungan kala wau Bapak Juwadi kawiten mangga Bapak Ahmadi ugi Bapak Juremi kepareng secara simbolis nggih ngaturaken napa ingkang sampun kapasrahaken saking Ibu Sri Nurhayati mangke dipun paringaken wonten ngarsanipun Ibu Hajah Sukarlin. Cara simbolis kaparingaken
kapundhut gambaripun kagem kenang-kenangan wonten ing samangke. Nggih. Wontene pundhut gambar ugi syuting saking kadang-kadang jemari foto video sinematik ugi mustika syuting ing panuwun diterima ibu nggih bersalamat tampun katampi seneksenan Bobo dalasan Bobo amati dalasan Bobo Haji Surimi. Nggih, sampun cekap. Nggih, monggo Ibu. Monggo apa kagem angsal-sal utawi olahipun nggih. Nggih, kasumanggaaken. Sawetawis monggo dipun pundhut gambaripun nggih. Setunggal kalih mangke kapundhut gambaripun wonten ing laksananing tata adicara salajengipun nuninjih hastungkara utawi doa. Nggih, salajengipun mangke nyuwun gungen panjenenganipun Rama Ustadz Sujono kepareng atur donga hamberkahi pargian pawiwahan siang kalenggahan. Sanale kepareng matur ambo bilih minangka pamundhut gambar utawi foto saking kadang-kadang jemari foto video sinematik ingkang mijil saking Blora ugi mustika syuting saking Blora ugi setunggal malih saking Bapak Ahmadi dalaran Ibu Sri Nur Hayati kepareng foto sesarengan pengantin sarimbit ugi foto pangeston mugi-mugi Bagus Yoga Ari Wibowo dalasan Diah Ayu Titis Putri Anggraini dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih, matur suwun kadang-kadang foto kasidik sawetawis lumadining hadicara hastungkara utawi doa. Kasumanggaken kunjuk wonten asripun Bapak Ustadz Sujono kepareng paring berkah donga pangestu mligi kagem panganten sarimbit ugi sagung para lenggah para tamu duwin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Sagirin hamdan na'imin hamdan yafina yukab majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha lad darajat wa tuballighuna aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa badal mamat. Allahumma astakfi kulla syarrin wa sihrin wa fitnati wa bala'i wa ida'i wa musibatin wa syarikatin wa harikatin li wali jami ahli baiti tawila umrin bihasbunallahu ni'mal wakil la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya Allah ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina bihalalika an haramika bi ta'atika an maksiatik wa bi badlika amang siwak. Allahumma inna nas'aluka ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa bi'atan bir rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin bi sakhratil maut wa najatan minan nari wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha bi husnil khatimah. Allahumma ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha bi husnil khatimah. Allahumma ya Allah biha ya Allah biha bi husnil khatimah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة هذا المجلس الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والسلام ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geng panuwun Bapak Ustadz Sujono nggih sampun paring ngastenggara utawi doa. Mugi-mugi mahanane dadosaken barokah pahargyan pawiwahan isian kalenggahan mliginipun kunjuk wonten ngasripun Sirat Mojo pengantin sarimbit Bagus Yuga Ari Wibowo Dalasan Diah Ayu Titis Putri Anggraini. Putri kepareng kasumanggaaken saking keluarga ageng Bapak Haji Ahmadi, Bapak Haji Ahmadi Dalasan Ibu Sri Nurhayati kepareng ing badhe foto sesarengan kasumanggaaken.
will always love you, kekasihku. Dalam hidupku hanya dirimu satu. I will always need you, cintaku. Selamanya takkan pernah terganti. Pemirsa yang berbahagia, hari yang cerah seiring senyum bibir nan merah. Secerah sinaran mentari menyambut tatapan bahagia dua insan yang hanyut dalam lamunan malam pertama. Pijakan langkah demi langkah menuju panti busana, seolah menggambarkan terangnya langit berpelangi yang melukiskan wajah berseri yang terbuai dalam kenangan dan senyuman yang takkan terlupakan. Malam yang penuh keindahan sinar rembulan terasa hangat menyentuh tubuh di antara dua pelukan. Rasa letih dan lelah usai menerima kado bahagia dari sanak kerabat seakan sirna oleh perasaan cinta dan kasih sayang. Doa dan ucapan selamat dari sanak kerabat dan kedua orang tua seakan telah membuka jalan bahagia yang ada di depan mata. Seiring langkah dua insan yang tiada celah menuju panti busana, terdengar jelas getaran rasa dalam dada yang terpancar dari sinaran dua pasang mata bola. Setelah hari demi hari dilalui, detik demi detik telah terlewati. Kini jalan halal yang ditempuh sudah sampai di taman surgawi. Kelambu cinta kini telah terbuka, seiring terbukanya kelambu sutra pada pintu panti busana. Kini saatnya rasa cinta dan kasih akan terungkap dalam nyata, terpancar jelas saat usapan sayang berlangsung tak terduga. Getaran rasa seakan sulit untuk dibuka, rasa malu dan mau seakan telah menyatu. Perantara rasa kini tertuju pada kado bahagia, hasrat yang tertunda, malu dan mau kini seakan telah sirna bersama tersisih karena cinta. Bak kado bahagia yang terwujud bungkus dan isinya yang telah terbuka. Terbuka pula hasrat cinta yang akan terlaksana. Kado bahagia sebagai saksi bersatunya dua hati dengan bingkisan cinta. Rasa cinta telah membisikkan kalimat indah, merangkum nada-nada cinta dalam kalbu yang penuh pesona. Anggur cinta kini telah tertuang dalam cawan asmara sepasang anak manusia yang memandu kasih. Seakan sirna rasa sabar untuk segera melepas dahaga cinta. Sinar mentari dari balik jendela lembut menyapa mempelai berdua yang telah berpeluk mesra, menikmati hangatnya suasana jiwa sepasang anak manusia yang sedang bercinta. Dunia ini hanyalah milik kita berdua. Jangan biarkan pasang bola mata menatap iri cinta kita. Biarkan mereka menerka bisikan cinta antara kita berdua. Mulanya biasa saja, hanya saling bercanda. Senyum dan tawa terasa wajar-wajar saja. Namun seolah kini mata, mulut, tangan, dan hati angkat bicara. Di sini kau dan aku terbiasa bersama. Gambaran cinta yang serasi telah seirama menuju surga cinta.
Akhirnya, mohon perhatian kepada keluarga yang berada di sebelah kamar bahagia ini untuk mematikan televisi dan peralatan komunikasi, baik telepon rumah ataupun HP Anda, karena segera akan kita ikuti upacara yang selanjutnya yang terangkum dalam upacara Hasta Pora. Pemirsa yang berbahagia, demikian tadi serangkaian acara resepsi pernikahan yang telah berlangsung sesuai dengan apa yang telah dirancang, disusun dan direncanakan oleh keluarga. Mengucapkan terima kasih dan selamat berbahagia. Akhir kata, tiada kado yang terindah yang pantas untuk kami sampaikan kecuali doa bahagia. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.